Mangkane selama awakmu iso ngregani wong tuamu, awakmu iso ngregani kancamu, dulurmu, kabeh iso meratani sesuai porsinya masing-masing, insyaallah kabeh paringi selamat. Insyaallah paringi selamat. Makane kula nyuwun muga-muga kabeh jamaah Mas Ikdam iki muga-muga kabeh dadi anak-anak sing bekti. Kowe bekti nang wong tuwa, insyaallah Allah Subhanahu wa taala padang. Satu-satunya cerminan Tuhan di dunia ini ya orang tua kita. Allah Subhanahu wa taala kenapa bersifat rahim? Karena Allah tahu betapa lemahnya kita, betapa banyak dosa kita, Allah selalu siap memaafkan kita. Hampir mirip dan hampir bisa dilakukan oleh orang tua kita. Mulai kita lahir sampai detik ini berapa kali kita nyalai orang tua kita, dan beliau berdua selalu siap untuk memaafkan kita. Dados kula niku pirang-pirang dina niku rada populer. Lha kula nggih rada populer lho. Masih mboten sepopuler Ikdam nggih, kula nggih moh lek populer model ngoten niku. Tapi pirang-pirang dina niki kula niku pancen rada sering metu ting media-media sosial. Mergo kula niku dianggap membela satu dari dua kelompok yang kemudian yang kebetulan lagi berdondi, lagi napa namanya berdebat. Entah dianggap pembela atau tidak, sebetulnya saya tidak ada kepentingan untuk itu semua. Cuman kepentingan saya ya kayak apa tadi yang disampaikan oleh Mas Ikdam di penghujung omongannya tadi. Kepentingan kita adalah mengingat-ingat betul bahwa Allah Subhanahu wa taala itu melarang secara keras kepada kita semua untuk kita ini bercerai-berai, untuk kita ini enggak kompak, untuk kita ini tidak bersatu. Nggih Pak Polisi, bersatu niku mboten namung pedoman jenengan dari polisi tok mboten. Wong Islam niku hakikate keberadaannya harus mampu menjadikan suasana sejuk, suasana benar-benar nyaman, kompak, saiyek saeko proyo. Kemudian ada beberapa perdebatan, ada beberapa hal-hal yang rame tidak jelas. Tidak jelas asal usulnya bagaimana, kepentingannya apa, apalagi manfaatnya apa. Ngoten. Lah padahal kula tasih emut didhawuhne kali Imam Auza'i, didhawuhne idza aradallahu biqaumin syarra fatahahum babal jadal wa mana'ahum al amal. Jadi kalau Allah Subhanahu wa taala sudah tidak ingin satu bangsa itu maju, satu bangsa itu kokoh, maka oleh Allah Subhanahu wa taala akan dibuka pintu perdebatan, pintu perpecahan, pintu perbedaan, dan kemudian kreativitas, produktivitas itu menurun. Indonesia semakin ke sini tidak menunjukkan tren positif terkait kinerja. Tapi media sosial kita penuh dengan hal-hal yang sangat tidak produktif. Geger tok, enake wong beda tok. Lah terakhir kuwi gegerne urusan ngurusi iki anake sapa, iki keturunane sapa. Lah kula nggih santai mawon, wedal niku kula nggih jawab ae. Kepentingan kita apa untuk ngurusi iki anake sapa? Kepentingan kita adalah menghargai terhadap sesama, siapapun itu orangnya. Anaknya siapa itu tidak menjadi penting. Pokok sesama umat, sesama masyarakat, sesama rakyat, maka kita harus saling menghargai. Yang muda menghormati yang tua menyayangi yang muda, dan seterusnya. Lah kula namung matur ngoten-ngoten niku, tapi kula nggih komentar bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memang benar-benar memerintahkan kita untuk selalu mengikuti para ulama. Dan ulama itu saya ngomong, ulama itu non ras. Ulama itu non ras. Jadi nggak usah bahas ini dulu asalnya mana, nggak penting. Karena ulama itu bisa orangnya tinggi, pendek bisa. Orangnya bangir atau mancung atau pesek bisa. Putih, hitam bisa. Semua ulama al-amilun, as-salihun harus kita ikuti.
Kemudian saya ngomong bahwa memang Rasulullah tidak pernah memerintahkan kita untuk mengikuti keturunannya, tapi beliau minta kita untuk menghormati keturunannya dan memuliakan keturunannya. Terus akhirnya aku dibully. Aku yang jawab, aku yang santai. Kalau nggih mboten ngerti nek kula dibully niku, sing ngerti niku nggih bocah-bocah niku. Kula nggih jawab, "Wah, berarti aku wis rada menasional ya." Bagus. Karena ketika kita dibully, wah itu berarti kita dianggap omongan kita muktabar. Omongan kita diperhitungkan. Oh bagus itu pansos buat saya itu. Bagus itu. Enggak apa-apa. Apalagi lambasan kata kok ini sengbuli sapa. Lah kok ternyata sengbuli belas gak terkenal malih nelongso. Wong gak kira iku sengbuli sapa sing ketoke luwih muktabar. Ternyata gak ono. Aku harapanku padahal sing mbuli ku sing sewanger sapa ngono. Ternyata gak ono peh nelongso aku. Tapi mboten penting niku. Mboten penting. Kula nggih mboten nate ngrasa rugi dengan itu semua. Wong kula niku kecilik pun krungu. Tidak ada satu orang pun yang akan selamat dari cibiran dan bulian orang lain. Sampeyan kabeh ojo ngerasa sampean bisa selamat dari bulian, dari cemoohan orang lain. Jangan ada yang merasa seperti itu. Mbok sampean wis kiai, sampean wis sepuh, sampean gak ono sing iso selamat saka rasan-rasane wong. Walau annahu dzakan nabiyul mutahharu. Walaupun itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jelas-jelas sudah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak iso. Kabeh iku tetep gak selamat saka rasan-rasane wong. Apa meneh dirasani tangga. Wis berbahagialah jenengan kok mulai dirasani wong, kok mulai dihasuti orang, diireni wong, berarti ada pencapaian di sana. Jenengan umur 40 tahun kok durung dirasani wong, diireni wong, berarti tidak ada karya yang sudah panjenengan lakukan. Nelongso jenengan. Makanya jenengan Pak Pri, kok enten tiyang mboten demen kali jenengan, jenengan tenang mawon. Maklum wong jenengan niku pimpinan lho Pak. Jenengan berharap semua anak buah jenengan, semua karyawan jenengan, semuanya cinta kepada jenengan, itu adalah harapan yang tidak mungkin pernah terwujud. Jenengan akan memuaskan semuanya, itu tidak mungkin. Satu-satunya yang bisa panjenengan lakukan adalah memuaskan, mencari ridho penciptanya. Sudah itu saja, yang lain gampang nih. Tapi memang kita kewajiban untuk kemudian mencari kebaikan kita di antara sesama. Karena jenengan uapi mbek pangeran, jenengan poso, jenengan sholat, jenengan kaji, tapi kemudian panjenengan tidak menjalin hubungan dengan makhluknya, itu wangel Pak mlebu surga Pak, tenan Pak. Wangel mlebu surga niku. Mergo inna jawami awamirillahi subhanahu wa ta'ala niku tarji'u ila khoslataini. Semua perintah Allah subhanahu wa ta'ala itu muaranya hanya ada dua, at-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqih. Semua perintah Allah Ta'ala itu urusannya mesti berkaitan dengan dua hal. Yang pertama adalah bagaimana kita mengagungkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai pencipta kita semua. Yang kedua adalah bagaimana kita memuliakan sesama. Mboten kena dipedhot Pak. Anishkurli wali walidek. Jenengan bendino kaya kanca kula niki bocah tatonan niki. Aku nyawang pirang-pirang dino iki acarane nyekeli tasbih. Ya, mergo santrine Mas Ikdam niki. Saawak tato tok. Kaomongi kowe salat. Kowe nek ora salat, sumpah kowe sok mati, ditato ulang ambek malaikat kowe. Salat. As-shalah. Salat. Mergo awwalu ma yuhasabu bihil mar'u yaumal qiyamah as-shalah. In shalahat shalahal baqi wa in fasadat fasadal baqi. Salat penting kowe. Awakmu arep ruwet model piye aja sampai lali salat. Salat. Mergo nek salatmu selamat, insyaallah liyane melu selamat. Nek salatmu gak selamat, hatam kowe. Tapi kowe salate tertib, tapi awakmu gak ngregani wong liya, apa meneh kowe wong tuwa, iku wis melanggar dawuh Allah anishkurli wali walidek. Muga-muga jamaah Mas Ikdam kabeh iki termasuk bocah-bocah sing bekti nang wong tuwa. Kowe aja sampai pisan-pisan ngrasa kancamu, komunitasmu jauh lebih penting daripada kepentingan orang tua kamu. Kowe sampai duwe kan ngene, kadang-kadang enek anak yang bejat ya. Min alamati anak bejat. Termasuk alamat utawa tandane anak bejat iku kambek setan dimanipulasi ki apa ya bahasa Tulung Agung iki mboten diplekoto Pak manipulasi plekoto gitu Pak ora
diupakara ya artinya dia diberi satu perasaan bahwa yang paling mengerti, yang paling pengen kebaikan kita itu adalah lingkungan kita, teman-teman kita, bukan orang tua kita. Iku alamat awakmu arep sial we. Alamat awakmu arep sial nalika kowe duwe perasaan kancamu, komunitasmu jauh lebih mengharapkan kebaikanmu daripada keluargamu, daripada orang tuamu. Iku awal kowe arep jempalik ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane selama awakmu iso ngregani wong tuamu, awakmu iso ngregani kancamu, dulurmu, kabeh iso meratani sesuai porsinya masing-masing. Insyaallah kabeh paringi slamet. Insyaallah paringi slamet. Makane kula nyuwun muga-muga kabeh jamaah Mas Ikdam iki muga-muga kabeh dadi anak-anak sing bekti. Kowe bekti nang wong tuwa, insyaallah Allah Subhanahu wa taala padang. Satu-satunya cerminan Tuhan di dunia ini ya orang tua kita. Allah Subhanahu wa taala kenapa bersifat rahim? Karena Allah tahu betapa lemahnya kita, betapa banyak dosa kita, Allah selalu siap memaafkan kita. Hampir mirip dan hampir bisa dilakukan oleh orang tua kita. Mulai kita lahir sampai detik ini berapa kali kita nyalai orang tua kita, dan beliau berdua selalu siap untuk memaafkan kita. Makanya sifatnya wong tua aslinya mirip kuwi. Lah anak biasanya itu atine ditutup untuk kemudian merasa bahwa teman-temannya, bahwa komunitasnya, bahwa orang yang baru saja ia kenal itu jauh lebih berharap kebaikannya daripada kedua orang tuanya atau keluarganya. Lah wong tua iku ana pira? Wong tua iku ya lek didhawuhne iku kambek Kanjeng Nabi ku ana 3. Abaukas salas man waladak, man zawwajaka bintah, man allamaka ilman walau harfan wahidan. Wong tua ku ana 3, man waladak. Ya wong tua sing nyebabi kowe brojol lho. Wong tua sing atraksi terus nyebabi kowe lahir lho. Wong tuamu kuwi. Sing kedua, man zawwajaka bintah, orang yang dengan sangat terpaksa mengambil kamu menjadi menantunya. Ya. Positif kuwi. Jangankan kamu yang enggak jelas nasibnya. Tidak ada satu anak gadis pun kemudian tidak dicoba, tidak diusahakan, tidak dipaksa oleh orang tuanya untuk kemudian selamat, Pak. Selalu ia lindungi, selalu ia coba untuk membahagiakan anak gadisnya. Dan ketika sudah dewasa, sudah waktunya tahu-tahu diberikan kepada orang lain. Coba, ini terpaksa apa tidak? Loh, sampean garai awakmu kabeh iku garai bojo randuwe apa meneh anak lho. Dadi angger ana bocah wedok perawan itu adalah mutiara yang luar biasa yang selalu digenggam oleh seorang bapak, oleh orang tua. Dan kemudian tahu-tahu ada anak yang gak jelas masa depannya, tahu-tahu datang menotok pintu untuk memintanya. Mosok gak terpaksa? Ya mesti terpaksa ngekekno. Padha wae. Mas yo kula mbiyen nalika nglamar bojo kula, Mas yo kula nggih rada lumayan lho. Masa depannya ya lumayan maksud kula ngoten lho. Artinya agak sedikit menjanjikan lah daripada koyok model Fitra barang ini ya. Niku wong tua kula, mara tua kula niku nggih pol mamange badhe ngekekne anake teng kula niku. Mangkane nalika kula ijaban sing ijabi mara sepah kula. Mara sepah kula niku nalika ijaban niku langsung didhawuhi. Ya Ibnu Syekh Nuril Huda. Bapak kula kiai, Pak. Paham ora? Ya Ibnu Syekh Nuril Huda. Uzawijuka ala ma amarallahu min imsak bi ma'ruf. Dadi ngene. Dadi mari nyeluk ngilingne aku nek aku ya anak bapakku, terus dawuh ngene. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi amma ba'du faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimatu bad'atun minni faman akramaha faqad akramani wa man adzaha faqad adzani. Niki dawuh marang kula. Mumpung iling niki. Cerita mono musim udan ngeten iki. Kanjeng Nabi niki pas ijaban niki. Lamun toh aku gak santri, kok aku santri anyaran kok santrine Mas Ikdam ngene iki. Rada setengah mualaf ngono. Wis mulai bingung aku. Tapi mergo kula santri, kula ya rada paham lah didik-didik ambek karepe maratuwa kula niku. Kanjeng Nabi iki tahu dawuh, Fatimah adalah bagian dari tubuhku. Fatimah adalah darah dagingku. Siapapun memuliakan Fatimah berarti memuliakan aku.
wa man adzaha faqad adzani. Siapapun yang menyakiti Fatimah berarti menyakiti aku. Wa kanat binti Jazilah an-Nahdiyah niku bojo kula, jenenge bojo kula. Bad'atan minni faman akramaha faqad akramani wa man adzaha faqad adzani. Dan wanita yang akan kamu nikahi ini adalah darah dagingku. Kalau kamu wa in akramta faqad akramtani wa in adzaitaha faqad adzaitani. Kira-kira begitu. Jazilah yang akan kamu nikahi ini adalah darah dagingku. Kalau kamu muliakan berarti kamu memuliakan saya. Kalau kamu menyakitinya berarti kamu menyakiti saya. Wah, aku langsung lemes awak gua. Bahaya. Bahaya aku mek mantuk-mantuk ngono to. Lha tenan aku mbatin, iki kapan ijabane kok malah didhawuh-dhawuhi ya tadi kowe. Lah nggih kula niku tangi turu Pak urung adus ya ijabane. Kula aku urung adus e payu lah awakmu wis macak kaya ngono Lho, cemokku ya bocah kemplok kowe pancen. Ya bener mulakno tapi ku nek nyapa awakmu mesti Ki awakmu lho diceluk tolol bangga, ya ora? Bagus, gak apa-apa. Gak apa-apa, aku ya seneng kok ngono iki. Seorang santri ku ditololkan kiainya bagus. Bagus. Santri ku dilokno kiyaine apik iku, Pak. Lho tenan, apik iku. Gak apa-apa, gak apa-apa. Awakmu ora usah lara ati, gak usah lara ati. Tenang ae. Dan apa yang ia sampaikan, apa yang Mas Ikdam sampaikan dengan menyebut kamu tolol bukan berarti menghina kamu. Itu hanya sapaan Mas Ikdam kepada orang yang dianggap menjadi teman baiknya. Dan kamu semua tidak pernah dianggap santrinya. Kamu ya hanya sekedar dianggap temannya begitu saja. Dan itu luar biasa. Muga-muga kamu kekancan mbek Mas Ikdam teko ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Lah iya, aku lak dongane ngono kuwi. Terus positif gak dongane. Tenan ngono. Ayo lah. Agare aku demen nyawang sampean-sampean kabeh udan-udan budal malah kapan niku bojo kula cerita jere ana jamaah Mas Ikdam teko-teko gunung ndi ngono Pak pedahan ondel bocah cilik lho bocah lha lek kula niku malah ndelok dhewe jan ndelok dhewe ana jamaah Ikdam iku cah cilik lho terus dikongkon sepatumu ki apa mereke malah sepatune dikai mik lho iku ndelok dhewe aku lha ya pancen antarane kiai ambek santri mesti gak patek adoh ya ngono kuwi. Aku cocok aku la ilaha illallah. Kok yo ono santri ini. Wes muga-muga dadi santri ora mek dunyan tapi tekan akhiratan. Kamu juga gampang waleh, paham ora? Ngaji sing istiqomah. Dimanapun Mas Ikdam ngaji, muga-muga awakmu iso nderekne, khususnya ning wilayah Tulungagung. Ojo takaluf, paham gak? Ojo takaluf iku ngoyo. Misalnya Mas Ikdam ngaji, tapi muga-muga nek sak wayah-wayah Mas Ikdam kuwi haji utawa umroh, muga-muga awakmu kabeh iso melu. Iya, pokoknya ndres surat haji ya. Ndres surat haji. Lah lek awakmu kabeh ngenteni duwe-duwe kaya Pak, sapa jenenge iki? Pak Pri ya suwi kuwi. Suwi aku ora duwe duwe kaya Pak Pri apa meneh awakmu. Gak. Tapi maca surat haji niki cara bapak kula. Sampeyan gelem tak ijazahi ora? Cara bapak kula nek pengin haji sing sregep maca surat haji. Syukur-syukur tambah ono maca waqiah. Ah, bendino maca surat haji. Ala awakmu paling seminggu atau 2 minggu apal awakmu. Ora usah mok niati mau apalne. Sampeyan tahu ngapalne Yasin ora? Gak artinya tahu niat ngapalne Yasin ora? Gak tahu awakmu kuwi mek mergo telaten dadi santri NU terus ben malam Jumat Yasinan ngerti-ngerti apal karepe dhewe. Ya ora? Hah? Lah ya ngono kuwi padha. Kowe wis nduwe surat haji ya sapa ora? Moro-moro digampang nih Allah Ta'ala diparingi iso haji. Lah iya positif kuwi. Paling enggak lek pancen haji ku angel, muga-muga kamu tetep iso sowan ning Baitillahil Haram utawa sowan ning kene sariyane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni umrah. Umrah gak apa-apa tenang ae wis. Tekad ae. Bismillah. Belajar nyambut gawe sing tenan diniati. Muga-muga kula diparingi rezeki sing cukup. Ora usah sugih-sugih nemen kowe, sugih-sugih nemen malah bingung kaya Pak Pri ini. Haji wis pikiran, aduh ya Allah kayak sapa sing ngamanke tanahku kayak aduh, soda, aduh. Wis to, tenang ae. Khairu rizqiku magafa. Api-api rezeki dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku pokok sing cukup, paham ra? Pokok cukup, anak waya sekolah iso nyekolahne. Anak ndelalah gak patek sehat iso nambakne.
Dilalah pengen kaji kaya kanca-kancane iso kaji. Pengen umroh kaya kanca-kancane iso umroh. Delalah tanggane iso tuku pedah ya iso tuku pedah. Ana kancane tuku mobil, ora mergo iri tapi ya kuat tuku mobil. Kabeh muga-muga paringi rezeki sing cukup ya Allah Subhanahu wa taala. Lek kakean bahaya. Nek kakean bahaya. Wau dalu kula nembe ngaji teng Malang. Ngaji mboten ngeten iki lek ngene iki gak anggap ngaji ngene iki. Ngaji ku nyekel kitab, Pak. Paham ora? Nyekel kitab, maca. Lek ngene iki ya jagongan daripada nganggur ngono tok ae. Daripada nganggur gak jelas mending gacor dirungokne wong. Wau dalu niku didhawuhne kali Ibnu Athaillah Sakandari dalam hikamnya. Kula ngaji hikam wau dalu niku. Niku cerita, Ibnu Athaillah niku cerita bahwa ketika kita ini berlebihan dalam rezeki kita, iku mesti perencanaan-perencanaan buruk tahu-tahu muncul dalam otak kita. Mungguhmu wong sing duwe potensi maksiat luwih gede, iku wong duwe dhuwit apa wong ra duwe dhuwit? Lek cara aku padha ae. Padha ae. Nek cara aku padha ae. Wong duwe dhuwit pancen iso maksiat sing kira-kira gak patek nglanggar. Sebabe ya wis maksiate ya piye? Mara tumbas apa? Mara dolan ning ndi? Ya ta? Malah rodok nakal titik tumbas sapa misale ngono ya. Ya. Iku gara-gara wong duwe dhuwit. Tapi gak duwe dhuwit. Wong gak duwe dhuwit kuwi duwe penyakit sing paling digedhing Allah Subhanahu wa taala, hasud. Ora gaya-gayane gak tau nglakoni ngono kuwi kowe. Ta, wong gak duwe dhuwit kuwi penyakit gawane kuwi hasud. Padha-padha budal nyambut gawe jam 7 dilalah kancane luwih sukses, metu hasude. Lah iki bahaya. Muga-muga awake dhewe kabeh atine padhang. Atine padhang. Nek ana kancane seneng melu seneng, nek ana kancane susah melu susah. Paham ora? Lho, angel lho iki lek gak mau latih angel iki. Angel. Lah wong awake dhewe iklane suka melihat orang susah lho, Pak. Tenan, tapi pancen yo ora usah koyo awakmu. Aku bareng setengah kiai yo ngono kadang-kadang. Aku ndelok kancaku mlaku biantar mau kepleset yo ngakal. Lah, ya ditulungi tapi bareng guyu, paham ora? Ya akhirnya ya ditulungi tapi yo ngakak sik. Lah iya ta, saiki penak-penak lungguh bareng ning ngarepe masjid, mergo gerimis, enek kancane ngiyup melayu rodok cepet kepleset. Langkah pertama kita apa? Yo bahagia apa ya. Apa ning ngeplek biantar plak. Lah, mesti diguyu. Engko nek kelaran tenan baru ditulungi. Iku wis gawan bayine awake dhewe kuwi. Kuwi padahal asline belas gak islami, tapi gak apa-apa, gak apa-apa. Kancane ade yo maklumi, wong nyatane yo jek gelem ngancani awake dhewe. Wes bagus kabeh. Muga-muga awakmu kabeh paringi istiqomah. Terakhir muga-muga iki sahibul hajah iki muga-muga entuk barokah sing dadi kholi. Kan ternyata aku maca iki lho. Ternyata ono kholi. Aku gak patek ero. Muga-muga almarhumin sing dikholi kabeh iku marem kabeh acarane awake dhewe. Lan kersa nyuwune ning ngarsane Allah taala muga-muga awake dhewe uripe ditata mbek pangeran. Keluargane awake dhewe ditata, anake awake dhewe ditata, penggaweane awake dhewe ditata. Lho penting kuwi tenang ae, awakmu ikhtiar semaksimal mungkin, liyane kabeh pasrahno mbek Allah Subhanahu wa taala. Awakmu iku ikhtiar sing notok, liyane dipasrahno pangeran. Ketu jenengan misale duwe cita-cita apa mau? Apa sampeyan lho cita-citamu lho pengen nyapa? Pak Irul. Oh ya, Ya terserah lah, ora kok kiai-kiai ora. Cita-citane muga-muga kambek Allah taala ditakdir muga-muga iso khidmah ning Tulungagung iki ta misale ya ta. Kuwi Pak, sampean saiki sing paling penting ikhtiar notok, tapi dibarengi kepasrahan yang total kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kabeh melu ndukung khususnya kiai-kiai kuwi. Tapi ya kuwi mau Pak, jenenge ngabdi khidmah iku mesti kelangan tenaga, kelangan pikiran, ya kelangan bondo. Nek ora berat Pak. Loh, Masya Allah. Innad danani rafil amakini kulliha taksur rijala mahabata wa jalala. Hiya silahu liman arada kitala wa hiya lisanu liman arada fasahata wa hiya silahu liman arada kitala. Ojo gaya mantuk-mantuk kowe ora paham mantuk-mantuk. Ya ngono kuwi pokoke. Bahwa rupiah duit kuwi fil amakini kuliah, mbuh harap neng Tulungagung, neng Kediri, neng Nganjuk, neng Blitar, neng Galek, iku kabeh padha.
taksur rijala mahabata wa jalala. Sampean pokok angger dompetmu stabil, rekeningmu aman, awakmu melaku pancen ya mesti rodok gagah. Mesti rodok gagah. Mas Ikdam iku nyapo kok pede banget. Cetok aku. Sebabnya dia pas ngesaki duit. Kowe lek gak ngesaki duit, yakin dia wis mudhun sadurunge aku teko. Positif kuwi. Nyapo dia kok dadak ngenteni aku. Mergo dia pas ngesaki. Makanya aku teko, aku nggak ngerti lah dia mudun, tapi ngerti-ngerti dia langsung bayar zakat di aku. Wih zakat biasa, nggak apa-apa. Lah, ra'aitu ahaqal haqqi haqqal mu'allimi. Wah juga goblok-goblok. Kadang-kadang aku tahu diceritani sapa ya lali aku cerita aku. Apa ya iki bedeng iki lali aku. Cerita aku, Gus, jenengan niku dikritik oleh tiang-tiang Kranten, Mas Ikdam pas sungkem jenengan niku ngamplopi jenengan. Ya mesti wajib kuwi ngawur ae. Sembrono aku. Mergo Ikdam kuwi ngaji. Kowe aja melu-melu bocah sing gak ngaji. Mergo bocah ngaji mesti nglewati kata-kata ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hifdzan li kulli muallimi. Tidak ada hak yang paling penting untuk dijaga kecuali hak seorang guru. Mau kan aku ngomong, bapakmu kan telu. Bapakmu kandung, bapak mertuamu, kemudian bapak man alamaka ilman walau harfan wahidan wa huwa afdaluhum. Gurumu itu yang paling istimewa yang harus kamu pertahankan hubungannya. Lah iya, dan tidak ada hak yang paling penting untuk kita jaga kaya hak guru. Lah kula indilalah anake gurune Ikdam. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimu ahli wa auladi. Termasuk ngegungne keilmuan adalah memastikan dia menghormati guru-gurunya dan anak-anaknya. Mlebu aku. Lah kok dia sampai orang bayar zakat ya wah. Jelas gak payu bulan Agustus deh. Gak oleh ngomong ini kliyane aku gak oleh. Artinya lho positif kuwi, positif gak lereni tenan dadi kiai deh. Ya jelas kuwi. Makanya dia langsung melayu mudun. Aku ya gak butuh matur suwun. Aku wis diamplopi, ketok ya rodok kandel mau. Iya. Rodok kandel mau. Makanya ngene iki sing penak kan Pak Pri, mari iki wis gak duwe jatah mbek aku, wis diatasi ambek santrine bapakku. Cukup. Wis langsung. Heeh. Mlayu dhek mudun. Aku wis blas gak matur suwun, biasa ae. Ya apa? Ya pancen kuwi kewajibane dhek. Lek sampai dhek lali kewajibane berarti kan dhek jelas bahaya. Bahaya, nasibnya bahaya. Mergo sial-siale kiai. Dawe Imam Ghazali duwe santri bakhil kambek gurune. Sial-siale. Sing sial kiyaine duduk murite. Kok duwe santri bakhil. Sing sial kuwi kiyaine. Mergo ora patek tirakat apa piye, mbasan duwe santri sukses tapi bakhil, modern. Lek cara Imam Syafi'i sial-siale kiai duwe santri ngrasa luwih pinter tinimbang gurune. Tapi nek cara Imam Ghazali sial-siale kiai duwe murid bakhil. Alhamdulillah murid bapak-bapak kula niku mboten wonten sing nyebabi kiai-kiai ini sial. Termasuk Ikdam niku langsung mlayu mudun. Mlayu mudun langsung ngamplopi kula zakat. Biasa matur suwune ya ora. Engko gak buka dhisik, engko lek ketoke kurang gak telepon. Dah zakat lho Pak, kabeh nek ukurane, paham ora Lah ono zakat kurang kan wajib ditagih. Geblek apa piye kowe? Kudu ditagih. Apa-apaan ini? Kok ada zakat kok tidak sesuai dengan nisabnya? Mana? Lah piye awakmu? Lah piye? Awakmu gak oleh ngono kuwi. Awakmu cetok Ikdam kudu bayar zakat. Lah, kumpulane zakatmu iki dikekno awake dhewe, paham gak? Mboten niku guyone tok. Mboten enten, kalau mboten butuh belas kali Ikdam niku. Saestu, hatta kalih sing ngundang kula Pak Pri, mboten butuh. Mboten butuh, kula pun sugih, Pak. Sebab kula niku santri. Santri niku kudu nampilne kesugihan. Artinya kudu ketok gagahe. Karena santri harus hidup sebagai solusi di tengah-tengah masyarakat. Mboten bakal macak melas kula. Kula mriki wae sangu kula kata Pak. Saestu, kula nggih sangu real barang, Pak. Dompet kula wallahil adzim kabeh dhuwit niku ana warnane, Pak. Lho saestu kabeh dhuwit ana warnane. Hak mboten ngapusi kula. Dadi kula mboten butuh napa meleh rupiah jenengan.
Turahan reale jenengan mau kene kula mboten butuh kula. Tapi nek jenengan mboten ngekeki ya kebacut. Tapi kula mboten butuh, aja enggak butuh. Tiang-tiang niki mawon, nek pancen jenengan gak ada cita-cita gede, tiang-tiang niki mawon jenengan openi dengan segala cita-cita panjenengan. Jenengan duduh li teng wong-wong. Aku iku duwe cita-cita luar biasa kanggo Tulungagung. Aku yakin Tulungagung bisa jauh lebih baik daripada hari ini. Ayo kita perjuangkan bersama. Pun ngoten mawon. Bismillah, ayo bareng-bareng. Ini tim, ini kita bersama-sama. Keberhasilan Tulungagung bukan keberhasilan siapapun yang menjabat di Tulungagung, tapi keberhasilan masyarakat dan para pejabatnya. Tidak boleh salah satu dari mereka berdua kemudian mengklaim mboten saged Pak. Tulungagung saged sae ketika semuanya bergerak bareng. Jenengan arep gawe aturan model opo wae nek Tulungagung masyarakate pancen bahlul-bahlul model ngeten iki. Aduh. Tapi insyaallah mboten Pak. Dalile napa dalile? Dalile bolo-bolo niki ing atase kaya ngene situasine, bolo-bolo niki cek pengen dadi wong apik. Insyaallah mereka semua memiliki nasihat dalam hatinya. Mugi-mugi Tulungagung mindak sae. Terserah lah engko sing mimpin sapa ya muga-muga sing mimpin pancen bener-bener gati sampai sampean. Terserah, ya syukur-syukur lek semimpin kuwi sing gati kuwi ndelalah Pak Pri ngono to. Iya, tapi aku gak kampanye Pak Iwa. Gak urusan mek perkampanye manmu gak urusan. Mek aku mek cocok mek Dewi Mas Ikdam mau mek sitok-tok. Ya mau lho. Mbah dhek mau ngomong apa aku awalnya gak patek roh ya. Mbah dhek lha wong aku yo ning njero dijagongi wong pirang-pirange. Dadi aku arep ngrungokne Dewi Mas Ikdam iku anu aku apa jenenge kelewat-kelewat. Tapi Mas Ikdam cerita bahwa Mas Ikdam merasa bahwa panjenengan ini memiliki kepedulian terhadap orang lain secara luar biasa. Khususnya datang para kiai. Muga-muga kiai-kiai kompak. Kiai-kiai itu penting tenan. Kiai-kiai aja sampai gak ngawai terkait hal-hal semacam ini. Nek pancen kiai tenan ya. Mergo fasadul ra'iyah bi fasadil umara wa fasadul umara bi fasadil ulama. Kalau masyarakat Tulungagung rusak, Pak. Pak, sapa jenengmu? Pak polisi, jenengmu sapa? Pak Dadang. Dadang gue Pak. Dadang. Kalau sampean lihat masyarakat Tulungagung rusak, saya tahu Pak, Kapolres pula duduk sapa-sapa jeneng Kapolresmu? Saudara Eko. Kok gak ngaji Pak? Kon ngaji Pak? Salamku ya, kon ngaji Pak. Cik dadi Kapolres wis mau ngaji deh. Lah iya, lah cik dadi Kapolres lho mau ngaji umpane koyo apa ae. Aku mau cerita apa sampai lali ya, gara-gara Pak Dadang. Kalau masyarakat Tulungagung rusak, itu pasti karena para pejabatnya rusak. Penyebab masyarakat rusak, mergo pejabatnya rusak. Jangan menyalahkan masyarakat saja, karena penyebab utama masyarakat rusak, itu pejabatnya rusak. Tapi pejabat rusak, itu mergo sing rusak ulamae, kiai ini rusak. Kenapa pejabat kita kok kelihatannya tidak baik-baik saja? Berarti pancen kiai ini ya tidak baik-baik saja Pak. Makanya dari kiai aja sok-sokan mau serban iki kau wede. Makanya kalau ning ndi gak gawe serban, cek kalah mbek Ikdam. Ikdam iku wae gayanan gak serban aku dhewe gumen. Bocah iki serbane entuk kondi bocah gitu. Aku lega duwe, dek kok iso duwe ku piye ya? Dek gue yang ngawalok gitu gak serban. Kayak mau gak salah kok bae dek jasan. Iki kiai Blitar apa kiai Jawa Tengah. Biasanya sing jasan niku kiai Jawa Tengah. Dek mau gue ya jas coklat. Oh, aku malah eling. Iki jas iki mbiyen mesti sing dandakne iki lho. Bocah iki lho. Iki lho sing dandakne jas niki lho. Kayak kuwi mesti utang kowe. Mboten. Pokoknya begini loh, kalau kita ngomongkan masyarakat baik, bangsa baik, maka tidak boleh kita ini kemudian berharap orang lain melakukan kebaikan. Masing-masing dari kita, semua ornamen yang ada di bangsa itu, ya harus semuanya baik. Masyarakatnya baik, pejabatnya baik, ulamanya baik, insya Allah Indonesia akan membaik dan terus baik. Allahumma amin. Punlah ngoten mawon ngapunten ingkang agung, datang sedaya mawon datang Mbah Kyai, Mbah Khalik, ngapunten ingkang agung, muga-muga sampean terus sehat Pak. Nggih, jenengan muga-muga terus sehat, awet. Nggih, saestu. Awet itu penting loh, Pak. Ojo kesusu. Donya iki menarik loh. Tenan. Oh, menarik pol donya yakin. Wis lho, sampean kudu menangi Tulungagung sukses, Tulungagung jaya. Sampean rada ngregesi titik ngono langsung telepon saudara Dr. Supriyanto. Aku iki kiai lho, openono. Suntik.
Langsung ngono. Nggih Pak, saestu. Jenengan harus nyuntik sing istimewa. Cara biasanya masyarakat awam iku disuntik ning bokong, iku kudu rada munggah titik ngono misalnya ya. Yang boyok misalnya ya terserah lah, pokoknya sing cepet waras piye gak paham aku Pak. Loh, gak paham aku yan. Makanya biyen zaman Covid. Lho saestu. Paman kula niku sedo teng astane Pak Pri niki. Zaman Covid niku kula nanti ditanglet tiyang. Gus, pripun Gus masalah vaksin ini? Haram napa halal vaksin ini? Batin kula, iki bocah goblok apa piye? Lho, artine goblok iki ngene. Lah wong wis genah sing ditakoki iki lho santri, kiai. Wong sing bendina ceklane kitab. Mulai kapan ana berita aku tahu sekolah kedokteran? Ini mengandung zat-zat. Takok dokter, cara dokter piye manut? Manut. Kiai tidak ngajari masyarakatnya untuk ikut dokter dalam urusan kesehatan, untuk ikut polisi dalam urusan keamanan. Tidak ikut polisi dan tentara dalam urusan keamanan, iku podo kambek marai umat, marai masyarakat gak percaya urusan keagamaan terhadap ulama dan kiai. Kabeh ono porsine dhewe-dhewe Pak, aja mbok pangan ae. Wong kiai ngomongne vaksin itu. Iki kapan sekolahnya? Makanya derek Pak dokter kalau untuk urusan kesehatan, derek Pak polisi sampai Pak tentara urusan keamanan, derek Pak kiai untuk urusan keagamaan. Wis kabeh duwe porsi dhewe-dhewe. Muga-muga awake dhewe kabeh dipun paringi taufik hidayah inayah kali Allah Subhanahu wa taala. Pamra paringi taufik iku pitulung. Dadi awake dhewe nek kangelan muga-muga ditulungi oleh Allah taala. Lek awake dhewe diparingi penak kambek pangeran muga-muga diajekne penake. Ya ngono. Pun ngapunten ingkang agung akhiran wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.